wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawaing kodrat saking panguasane Gusti ingkang ngakara jagat nalika semono ana titaing Gusti kang asifat jalu dinampi wanita senedya netepi jejering agesang ngancik alame madya padha amistuti ilo-ilo ujaring para kinang dahat pinundi-pundi kalmangke pinangate kangkung nenggih nak Mas Bagus Muhammad Alif At-Thoriq jumangkah lolonan jalan pelan-pelan stindak boko stindak sapecak boko sapecak ing ngarsane ketinggal jejoko sakembaran umiring tindakira pinangate kakung tinggal bagus rapane karenggo ing busana kendel sawetawis pinanganten kakung ing mangke nggih ing mangke manggala yudha jejoko sakembaran jumangkah lon-lonan hamrapi kinumateng putri doma sakembaran pegang bawahnya aja tahan arsa lukar kembar mayang sinom parijoto ngagem pusparadi ingkang kapatan Kalpataru Dewandaru Jayandaru kinar sarana dauping pinanganten sarimbit lamun kinandra ical sifating jalma sawantah kadyohat surapsari ingkang mangejawantah perlu kembar mayang linukar dening Joko Bagus sakembaran ing mangke pinangane kakung layak-layak lumampah anyedai ingkang garwa pinanganten putri tempu ing bandula catur netra apak gutingal cukup ara sambalang gantal sedah rinakit nggih Mbak Putri Mbak Mas Alif hitungan ketiga suruhnya dilempar bersama-sama ya kenakan dadanya ya dalam hati bilang ku ambil hatimu ya awas kenakan dadanya dorong susu ae 1 2 3 angen-angen jojone lho pinanganten kekalih jongkok Mbak lututnya menyutut tanah masih sandalnya dibuka maju sandalnya dibuka kedua-duanya masih maju hop Mbak tangannya sungkem lihat aku sungkem monggo Kakang Mas kula turihan napak tigan Kakang Mas iso nih Mas garwanipun kakang wong ayu tak estoke apa kang dadi dawuh muni Mas daya-daya pinangatun kakung anapak ngedruk bantolong aji toro wiji dadi kawiwitan tigan kainjak dening pinangane kakung pecah sak nalika datang awujud malih dibasuh Mbak pakai air 3 kali kembar mayang ditaruh sudah kan terus terus pinangganan putri miji sambaran ingkang roko menika perlampito ngicali-cali ring Sukerto tulus raharjo tansah pinayungan dening Gusti ingkang Maha Kuwasa miji sambaran ingkang roko menika nduduhaken bekti ingkang garwa dumateng ingkang kakung yuk pandang dulu sambil tersenyum pandang-pandangan ayo kini nih Mas garwanipun kakang wong ayu jumlang jajar kelawan pun kakang nih Mas yuk monggo Kakang Mas sawi kula dherekaken Kakang Mas layah lumampah ingkang garwa hangitri pinanganten kakung ingkang kawasan lingkar jagat wetan jagat kulon jagat ler lan jagat kidul
nenonone Gusti mugi-mugi dauping tansah rahayu widodara kalih sing sambikala. Geseran biar ndak kena hujan. Geseran Mas. Kulut mantuku cah bagus lan anakku Cahayu siramu tak paring unjukan arepa tirta ingkang mening muga-muga bisa ndadekke weninging penggalihmu kulup. Mun nggih Kanjeng Ibu, mun nggih Kanjeng Ibu, semono uga pandhamu kulup. Kelaya lumampah stindak boko stindak sapecak boko sapecak bopo Eli Murtopotun Ibu Sri Agustini sabar anggenyo gendong ingkang putra sapecak maju sapecak noleh remus tanggal jawab dumateng pinanganten kalih. Putar Pak, putar. Oh ya, kurang geser sini sedikit Pak. Ibu di sebelah sana Ibu. Nah, melok foto. Tangan kanan meluk mantennya Bu. Lihat kamera Bu, diambil gambarnya dulu yo. Ing mangke, ingkang bapak tidak sungging wonten ing papan paiwahan. Sudah Mas? Oke, lepas Pak. Kalah Bu, minta tolong duduk Pak di tengah Pak. Oke, yang cowok duduk di paha bapak sebelah kanan, yang cewek duduk di paha bapak sebelah kiri. Pak tangannya ngerangkul, Ibu berdiri di sampingnya. Ayo, mangke duduk di paha, Ibu berdiri, rangkul Pak. Oke, lihat kamera. Pinan sarimbit lenggah, wonten pupu ingkang bopo, adicara, bopo timbang, kawitan. Bapak nikulup abot diantara ning anak mantu lawan anak dhewe bapak nikulup bareng tak timbang-timbang podo abote podo tresnane ibune yo syukur mangayu bahagia. Berdiri besan bisa duduk dulu bisa. Bapak berdiri Pak, maju Pak, maju 2 langkah hup. Manten rapet, mantennya di belakang bapak rapet. Bapak balik kanan pegang pundak manten, tahan mangke pinasarimbit nedya kalanggahaken wonten kursi gading dampar kencono adicara tanem jero kawiwitan nger putraku sakarune siramu bakal rombel kaya di kursi gading dampar kencono tak puji marang Gusti muga-muga sirana bisa mikul dhuwur mendem jeras mane wong tuwa kulup ya. Ditekan Pak, mantannya duduk pelan-pelan pelan-pelan. Oke Bapak Ibu duduk sini, Bapak yang luar Ibu yang dalam. Kacar kucur tuno satak dadi sanak wong liya dadi sadulur makanya lancar rezeki mancur. Hadap kamera dulu foto. Tersenyum, ayo sing kidul yang cowok nyum. Sudah, sekarang duduk yang cowok, duduk yang cowok, jajar
Kayaknya diambil mbak, tangan dua mas. Tunggu dulu Mas Alif, ini falsafahnya kacar kucur, artinya Mbak Putri sudah resmi menjadi istrinya, maka jenengan kerja selama 1 bulan, gajinya wajib diberikan ke nyonya ya. Ini contohnya, untuk itu harus sampai habis, tidak boleh ada sisa mbak, tidak boleh banyak yang jatuh. Banyak yang jatuh berarti mbak boros, suka shopping nanti itu, suka belanja di lipu kan nanti ya. Makanya hati-hati dikasih uang sama suami biar tidak banyak jatuh ya, biar bisa ditumpulkan, bisa untuk naik gaji nanti ya. Oke, masih berdiri mas ya, masih kebalik tangannya mungkin itu pegangnya ya. Nah gitu, yuk disuntak mas pelan-pelan kenyanya. Diajeng garwanipun kakang wong ayu iki Gunakaya olehipun kakang nyambet gawe nih mas, sirara mengumita bedaringan sing pinter oleh ngatur blonjo nih mas. Punjih kakang mas, mugi-mugi kula saged nyekap-nyekapaken Gunakaya pinteripun paduka kakang mas. Terus pelan-pelan aja, dilihat Mbak Putri, harus sampai habis. Wong lanang aja dicekli duit ya kakak pola. Adicara kacar kucur. Ditaleni Mbak Putri, berdiri, sandalnya dibuka. Sekarang uangnya dipegang tangan 4, tangan 4 dengan masih juga. Jalan pelan-pelan dititipkan di ibu ya, ditabung di ibu mangke sambil jongkok. Pinangan sarimbit sigrahane tepaken Gunakaya wonten ngarsane Kanjeng Ibu kanthi jongkok. Duh Kanjeng Ibu tahan, difoto dulu. Menika Gunakaya pinaripun kakang Mas Muhammad Alif kula titipaken wonten ngarsa paduka Kanjeng Ibu. Saya ngger besok pundutan mermo sira medakoni dhewe kula. Nggih Kanjeng Ibu. Pinangan sarimbit sikula lenggah wonten kursi gading dampar kencana. Putih Dumas ingkang suting warni sigra mundhut Gunakaya wonten ngarsane Kanjeng Ibu. Wasitaning adicara ingkang sampun namtu ing mangke. Yang cowok yang bawa cukup bagus sak bareng. Nedha ngacarani adicara darwalimah ten unjukan wonten ing papan pinajan. Dahar wis ngarene darwalimah sesarengan. Layar lemampah stindak buka stindak serem mas manten sapecak buka sapecak cukup bagus kaderaken Putri Dumasa kembaran. Jongkok di depannya, jongkok, hadap kamera dulu foto. Lihat kamera masih semuanya bapak ibu. Tersenyum tunjukkan yang jenengan bahagia. Adik jongkok ya, tangan kiri sama-sama pegang piring sama masih, tangan kanan dulang-dulangan bareng. Pinangan kakung andulang dumateng pinangan dan Putri wontene. Pinangan Putri andulang dumateng pinangan dan kakung. Menika pelambita tresnanipun pinangan sarimbit lahir terus sing batos bebasan Saboyo Mukti Saboyo Pati. Pinter. Sekarang masih yang dulang mbak yang pegang piring. Dikit aja, ojo gede-gede Mas Alif. Kayak kira melepuh. Kayak sampean kira aja mas. Nester saya bini monjor aja geluas. Saya kenek bayin. Titik ae. Ya ae pokoknya aja. Kira aja non mas aku. Pada tak masuk apa. Aduh. Sekonek, kata sekonek. Cekidit. Pegang janggo. Ojo nanti lapone mantan nanti ke susu. Sabar tahan dulu. Di foto sih sabar. Masuk langsung masuk. Buka mulut. Tahan. Jangan dimasukkan dulu. Tahan. Yuk masukkan. Kan benak monon laon. Mau tak santai yuk tak nyaman. Kalau kurang boleh dihabiskan mbak. Kurang cukup.
kalau sudah kembalikan ya mentok itu nyaman. Ambil air mbak, masih satu kasihkan mbak satu, kasihkan masih ya, mbak satu. Tangan kiri berpegangan, tangan kiri Mbak Putri Mas Alif. Ini falsafahnya keturunan. Kalau ingin anak cowok yang banyak minum harus Mas Alif. Kalau ingin anak cewek maka yang harus banyak minum Mbak Putri ya. Yo monggo pengen lanang bawa itu anaknya bareng yuk ngunjuk ditanya mening mereka pelambi tombak beli binangan sari mbit lon-lonan sampai terkejut. Sabar lek nglebone lon-lonan masih batuk piye lek kebengi batuk ya sing mertuane nggih pelan-pelan Mbak nggih. Mugi-mugi anggenipun tahu pulo krami enggal-enggal pinaringan putra putra yang bekti marang wong tuwa migunani tumrap nusa kelawan bangsa. Oke kalau sudah boleh dikembalikan. Masih batuk makanya Mbak Putri lonalon mantan nanya rusak susu mangke maju 3 langkah sandalnya tidak bisa dipakai sudah maju hop tangannya gini tangannya masih oke Mas manten enggak manten latihan PBB bisa kan yuk bareng coba perhatikan hadap kanan gerak hadap kanan kanthi kebak ingkang ati-ati pinangan putih duduk domipun pinanganten kampung nggih dititipkan Pak nggih oke siap kita Adi Elimu Topoto Ibu Sri Agustini Jumeneng saking Palenggahan Hama Pak Nalben kang besar ingkang tebih saking laladan kita mangli maju salaman ditahan ya Bapak punduran Pak biar itu ke tangan Bapak ke maju lihat Ibu ke apa itu Jawa Tasto ingkang besar nedho kakang manjing wonten papan paewahan paring donga pangestu dumateng pinanganten kekali. Ada pembayaran semuanya? Ada pembayaran? Jalan diantar biasanya ibu ya. Bapak tunggu. Yuk Bapak jaga ke kamera dulu. Oke lihat kamera Bapak. Jalan pelan-pelan. Diantar biasanya ya. Nedho paring duka mangestu dumateng pinanganten kali. Ibu yang dalam. Duduk yang dalam ya ibu ya. Bapak yang luar ya. Ya, di Pinarano duduk Pak, biasanya Pak. Pinarano sudah duduk. Nah, berarti kan Bapak kembali. Masih kita doa Bapak. Jangan tunggu. Repepet, tidak iro. Kadyo soto matarangan. Tuh, kan Jeromo. Kula ingkang putra pun Muhammad Alif ingkang sowan. Kula nyuwun tambahi pangestu Kanjeng Rama. Soger mantuku sing bagus dhewe Alif wis tak tampa amung mlingku sing tatak sing tetek sing tanggon lan tanggung jawab ngono-ngono kelawan garwa aku yo ger wajib Kanjeng Rama Kanjeng Ibu bekti kula katur Ibu saya ger hakku sing ayu dhewe putri Pusparini kaya isih pingin sore siramu tak gendong tak pucuk lan tak mbandini tak ideni kaya banyu milikku wajib Kanjeng Ibu saya ngetok sapa dawa kowe kulo cahayu cukup cium pipi kanan peluk Ibu peluk Bapak anaknya dipeluk dicium awet silulu peluk gawe ikan bobot dalangan Ibu didoakan Bapak putrinya marina ya Kanjeng Rama ingkang putra pun Adila putri Pusparini ingkang sowan bekti kula katur Rama sugih anakku sing ayu dhewe Adila putri Pusparini wis tak tampa kuluk pun bapa mung bisa durung pangestu muga-muga anggone banas moy berenakku kinalisno ing rubeta manggi ing yono kuluk muji Kanjeng Rama kula tadah kalih
kalau ngejo kalau betakan Mustafa mungkin dados jimat Kanjeng Rama. Zuhair anakku, aja kaya bacile putri. Kanjeng Ibu, bakti kula atur Ibu. Saya biar mantuku sing bagus dhewe Muhammad Ali tak tompok. Ibu titip daging sak kempel gede sak tetes marang siramu. Jaganan putraku Adila putri Pusparini kaya siramu njogo ragamu dhewe kula. Percikan Ibu. Pelukan terakhir tanda kasih sayang orang tua, dan dengan doa restunya mudah-mudahan sekali lagi Mbak Putri dalam menemani baru dijadikan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, diberi putri yang soleh-soleh berbakti kepada orang tua. Minta doa berikutnya, monggo sekarang minta doa ke Bapak Budi dan Ibu Dini. Masih ke Bapak jalan pelan-pelan. Yuk coba minta doa restu. Kanjeng Rama kula ingkang putra pun alif ingkang sowan bekti kula katur Rama kene ngir anakku cah bagus cah sikit wis tak tampa muluk aja kaya bocah cilik. Aku meliku sing sabar atimu sing jembar segaramu kon ngomong kelawan garwamu lho muji Kanjeng Rama kula tak biasa kali kula kalon jogo betakan Mustafa mugi dados jimat Kanjeng Rama. Iya ya yen mongso bodho kula Kanjeng Ibu bekti kula katur Ibu tak tampa mantuku cah ayu kalian tujuh Kanjeng Rama ditambani kula. Yuk kula doakan yang terbaik untuk putra putrinya nggih. Cukup. Sekarang Mas Alif minta doa ke Ibu ya. Kanjeng Ibu, Kanjeng Ibu ingkang putra Muhammad Alif ingkang sowan anak ucap bagus Muhammad Alif wis tak tampa kula aja gawe dadi ati. Boleh bumung juru manis tukuluk ukul-ukul agar buluman asmoro kinali sri bedo mangge yuwono tansah dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah alif. Pujikan Ibu Kanjeng Rama bekti kula katur tak tampa mantuku sing ayu Dewi Putri kaya perjuangan Kanjeng Rama ditambani lho. Pujikan Kanjeng Rama bojo-bojo tapi mungkin dados jimat iya ya mongso bojo. Was pemikir saking netro awet sinur mau kegawe ingkang bobot arek kang Ibu. Coba mersane putra tumungkul amali kalau ya konjeng pantolo mukani. Kalau sudah cukup kembali ke pelaminan. Kalian sampun paripurna nyuwun tambahi pangestu wonten pepadane yang asma kawin ing mangke. Puji Domas Sidraha ngaturaken dhuwuripun pinanganten kampung kanthi jaga. Kerisnya masih, cek kelihatan ganteng kembali masih kita gagah kayak Arjuno. Mulai bojone wis kaya sembodra ayu. Kok ganteng jadi wong ayu. Kaya Bathara Kumurati iki Bathara Kumajaya. Oke. Terus sampai maju, Mbak. Oke, diam. Masih balik kanan sandarnya dipakai. Baik, enggak bisa. Kalau sudah Mas Arif jongkok, tunjukkan nomor tua lah sampai pelak dan bojone. Jongkok dipakaikan sandarnya. Ganti kebain dan hati-hati pinanganan putri hamba sang canelo pinanganan kaku meratel akan tresnani pun lahir terus yang bagus kebasan saboyo mukti saboyo hati. Pegang gak tahan pandanglah dulu Mas Ali wajah istrimu yang paling cantik tersenyum Mas Ali. Berdiri cukup boleh kamera sudah. Iya dimulai dari Bapak Ibu prosesi bagi manten sudah kita lakukan begitu sempurna mewakili tata rias kita pada sore ini Bunda Arif Wijaya Make Up yang memang merupakan salah satu rias terbaik di Kabupaten Jember yang berasal dari Panduman Dalbuk Jember yang dipandu langsung oleh Kidalang Sucipto SPD MPD Rabi Jember. Terima kasih matur nuwun. Mohon maaf manakala ada kekurangan. Sama-sama mengatakan kalau ada kaca yang pecah tolong jangan disimpan di lemari. Kalau ada kata-kata padaran yang salah, tolong jangan dilaporkan ke Pak Polisi. Terima kasih, Mas Nuwun. Mohon maaf. Bye-bye. Ibu, Bunda Arif Hidayah Make Up.